Ayo, rotok maju saya Dik. Dua. Dua setengah. Ayo. Persiapan yo Mas. Persiapan yo Mas. Disian mau iki kok. Oke. 3. Ayo. Mas. Ayo Mas. Ayo. Nikas. Ngambung apa pilih gandong wis. Ayo. Pak nol klonengan. Ayo. Dicepot. Nah, pilih gandong apa ngambung? Ayo. Yo serai iso kok sok wong oleh duit kok. Nah, kokono kopro langsung mlebu omah. Nah, piye ngambung apa kok gandong? Piye milih ndi? Ayo Mas, milih ndi Mas? Gandong ayo Bu yo. Ngambung bensin kok rabiesen malah. Nah, kokono. Ayo Mas. Kokono diceplot blangkone cepot. Yo. Ontoh.